Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun. Wa ataina samudan naqata mubsyiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatal lin-nasi wasy-syajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat. Wa ma mana'alan orang ngalang-alangi, orang mencegah, orang ngalang-alangi ing ingsun apa. Apa anur silayan to ngutus sapa ingsun bil ayati kelawan pira-pira ayat. Utawa anur silayan to nyiptakno sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat. Allah dirupane ayat. Iktaroha ingkang jaluk-jaluk aneh. Iktirah jaluk tapi aneh-aneh iktirah. Iktaroha ingkang jaluk aneh-aneh ing ayat sapa lima kata penduduk Mekah. Illa angkat bihal awal. Illa angkat kecuali kenyataan tak temenin gorohno tidak kelan ayat soal awaluna biro-biro generasi tinggi di sini. Lama asalna hal mengcani untuk sopo ingsun ing ayat ahlak nahu mongkong rusak ingsun uming alawali. Walau arsalna umpama gawe sopo ingsun ing ayat ilaha ulai maring mengkono-mengkono kufari Mekah. Ya lakad zabu yektine padha gorono sopo kufaru Mekah dia kelan ayat. Nah sause gorono wastahaq lan ngesaki sapa kafir Mekah utawa kufaru Mekah alihla ka ing dirusak. Bahwa hakamna hale teman-teman terus gawe keputusan ingsun. Biim halihim kerana utawa biim halihim kerana kelawan ngambarno biarno kafir Mekah. Biim halihim kelawan ngembarno kufari Mekah. Liit mami amri Muhammad yang bernono nyempurna urusane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa atena lan maringi ingsun Samuda ing kaum Samud. Ingsun ngekei ayat an-nakota yaiku rupa unta. Ayatan halis dadi ayat. Dadi ayat kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang nerangno kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang ngetokno kekuasaane Allah. Bayinatan ingkang jelas wadihatan terus jelas. Niki sami mana. Padahal mongko padha ngafiri sapa kaum Samud. Kafaru sing ngafiri sapa kaum Samud dia lan ayat. Fa'uliku mongko den rusak sapa kaum Samud. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Wa ma nursilu lan orang ngelepas sapa ingsun, orang menciptakan sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat ilmu mukjizat dikece lan pira-pira mukjizat. Illa tahwifan kecuali mu ngekei peringatan, ngekei pewejen, ngekei peringatan warning lil ibadah di mari ibadah. Lil ubat atau lil ibadah? No? Lil ibadah. Ngen kula ibadah iki. Lil ibadi maring kawula, lil ibadi maring kawula. Fayu minu mongko supaya gelem iman supaya ibadah. Wa id qulna laka inna rabbaka ahata binnas. Wa Qur'an ini ngau sira Muhammad. Id qulna nalikane nitahno ingsun. Utawa ngucap ingsun. Ngendikan ingsun laka maring sira Muhammad. Inna rabbaka ahata binnas. Inna rabbaka satune pangeran sira Muhammad wa ahata nglipati ini ahata. Iku ngliputi sapa rob buka binar lan manusa. Ilman apane ilmune wa qudratan lan kekuasaan. Fahum mongko utawi annas iku fi qabdatihi ing dalam genggamane Allah. Fahum mongko te annas iku fi qabdatihi ing dalam genggamane Allah. Faballighum mongko nyampekno sira Muhammad ing annas. Wala taqaf lan aja wedi sira Muhammad ahadan ing sapa wae. Falwa mongko te Allah ya'simu kaya ngreksa sapa Allah ka ing sira minggum saking kufar utawa minggum saking anak. Wa ma ja'alan orang gawe sapa ingsun ar-ru'ya ing ru'ya. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, di peristiwanya. Wis pokoke ngoten mawon mengke kula terangaken. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwa nyata utawa ngipi wis pokoke ngoten iki. Allah dirupane ru'ya arena kakang merono ingsun ka ing sira. Iki le maknane Imam Suyuti ayanan tegese peristiwa nyata lelal Israil ing bengine Isra. Utawa ar-ru'ya ing peristiwa sing kena didelok mripat. Tapi sebagian ulama nafsiri ar-ru'ya ing impen sing dadi kenyataan. Allah dirupane ru'ya arina kakang rohna ingsun ka ing sira ayanan lelal Isra
Illa fitnatan kecuali jadi ujian dan nasi maring dosa. Ahli Makkah tadi kecil dulu Mekah. Itkat gabu nalikane podo gorono sopo kafir Mekah. Biha kelawan ayat. Atau biha kelawan ru'ya. Wartad dalam jadi murtad sopo ba'dhum sebagiannya ahli Mekah. Lama akbar semangkane ngabi ngekei kabar sopo nabi hum yang berduduk Mekah biha kelawan ayat. Wasyajarat al-mal'unata fil Qur'an. Wasyajarat yang uwet al-mal'unata ingkang dinanati fil Qur'an ing dalam Qur'an. Wahia tisajare ku azzakumu iku wit zakum. Allah tirupane wit tambudu kang tukul kolati fi asli jahim ing dalam dasare neraka. Ja'alna fitnatan lagi. Ja'alna gawe sapa ingsun ing sacara fitnatan hadis iki ujian lagum kedue kafir Mekah atau kafir Mekah. Iqalu nalikane ngucap sapa kafir Mekah. Ngucape komentare mencibir terus ani annaru tahrik. Annaru taigeni iku tahriku ngopo-ngopo nar asyajar ing uwe. Ake pamoko hale kowe apa tumbi dulu iso nukul ngopo nar du ing syajar. Wa nukhawifu lan muatirno ingsun ngekei peringatan ingsun gumeng kafir Mekah. Pamaye didu via kelan ayat pamaye didu mongko ora nambahi apa iki latah kowe. Gum ing kafir Mekah takwi punate kete ora nambahi apa peringatan kita ila tubianan kecuali kelanjutan kabiron kan. Wasuran ini ngau sira Muhammad iskuna likane ngucap ingsun malaikat maring malaikat sujudu sira kabeh li Adam maring Adam. Maknane sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan. Bil inhinai kelawan diluk, mboten kabeh sujud salat. Semua ulama ijma sujud para malaikat itu namun diluk, mboten nganti sujud kabeh salat. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bil inhinai lan diluk. Maksudnya mboten nganti wa ujabah alal arab gak sampai ngeletakno batuk ning bumi kata sujud salat boten. Niku enggak ada ulama yang mana demikian. Pas aja itu mongko padha sujud apa para malaikat ilahi bisa kecuali iblis. Kala ngucap sapa iblis aas judu liman khalaq tatina. Aas judu ana ta sujud sapa ingsun. Liman maring wong khalaq kang menciptakan panjenengan tinan sangka lemah. Musibah binasil khofit dinasokno kala patinan binasil khofit iklan kabuange huruf j. Mintin, bagaimana mungkin kita sujud dari makhluk yang diciptakan dari tanah? Menjadi iblis. Qala ara'aitaka hadzal ladzi karramta. Qala ngucap sapa iblis, ara'aita. Mbok yo nyritakno panjenengan. Ara'aitaka akhirni tegese nyritani ingsun, nyritakno panjenengan ingsun. Hadzal ladzi inglah perkara karramta kang mulyakno panjenengan fatul ta tegese mulyakno panjenengan ala yang ata ingsun. Bil amri lan din perintah sujud lan sujud lagu maring lagi. Bahwa anak khalil ingsun khairun wa apik min gudi nimbang lagi rupane Adam kolak tani minari. Gawe panjenengan ingsun minarin saking geni. Lain akhir lamun nunda panjenengan namu kok samine ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat la tanikan yektine bakal ngridu ingsun. La taksilan yektine bakal ngridu ingsun ngentekno ingsun maksudnya disesatno sampai habis. Duria tahu ing anak turune Adam bil wa iklan disesatno illa qalilan kecuali sithik minggu sanging Bani Adam. Miman saking wong asom tak kang kersa ingsun gu ing man. Kala dawuh sapa wa ta'ala lan maring iblis idhab minggato sira mireo sira. Mungdoron hal utawa mungdiron hale wong sing ngenteni. Ila waqtin naqatil ula tumurka maring waktu tiupan sing pertama. Paman mongko tisapane wong tabi anut sapa marga ing sira minggu saking iki lah Bani Adam. Wong sing anut kuwe sangka Bani Adam fa inna jahannam. Monggo sak temene neraka jahanam iku jaza hukum piwales sira kabeh antae sira wa lan Bani Adam sing anut kuwe. Jazaan lan piwales maufuron kang sempurna. Piwalesem sing sempurna iku mlebu neraka sing arep anut kita. Wafiran tegese kang sempurna. Kamilan tegese kang sempurna. Wastafzis lan gawe ringkes sira. Masalah akidah ben boten tajim istighfar tegese gawe ringkes sira. Natijah ibadah ora semangat. Man ing wong istatok takang mampu sira iblis minggum sanging Bani Adam. Bani Adam itu kamu ciptakan sebagai hamba-hamba sing gak giat ibadah. Bisa tika kelawan rayuan swara sira. Maknane biduaika sebab ajak-ajak sira setan bilhina iklan nyanyi-nyanyi. Wal mazamiri lan musik. Wa kulidain antaben-taben barang sing ajak-ajak ila maksiatin maring maksiat. Wa ajlib lan bengoo sira. Wa ajlib lan bengoo sira. Sih tegese bengoo sira.
Alaihi mengatasi Bani Adam bikholika kelawan jaran sira waroji likalan kelawan sikil sira. Maknane wa hum mutawiki wakaf pira-pira sing tukang numpak wal musyad pira-pira sing mlaku fil ma'as sing dan pira-pira maksiat. Wa syarikum bil amwal. Lan bergabung sira setan hum ing Bani Adam fil amal ing dalam ngatur dunya. Al muharramati kang den haram wa kariba kaya dene riba wal ghusbi lan gasab. Wal aulati lan dibantu pira-pira anak minaz zina sanging zina. Wa'idhum lan gawe janji palsu sira hum ing Bani Adam. Misale gawe janji palsu bi Allah baksa ento ora ana tani sanga kubur mujud wala jaza lan ora ana piwales sing mujud. Wa ma ya'iduhum syaitanu illa ghurura. Wa ma ya'iduhum lan ora janjeni hum ing Bani Adam sapa setan setan tidak dikaklan ngono-ngono kabeh illa ghururan kecuali perjanjian sing batal batilan tegese batal. Ina ibadi satene pira-pira kawula ingsun al-mukminin iku lesa ora ana iku lakak duwe sira setan alihi mengatasi ibadi sultan napa kekuasaan. Kawulaku sing mukmin tenan iku kowe ora iso nguasai setan. Asal lutun tegese kekuasaan wa kekuatan. Wa kafa bi rabbika wakila. Wa kafalan iku bisa beda. Sapa bi rabbika pangeran sira apane wakilan apane zat sing nyukupi hafizan tegese zat sing nyukupi lakum kedhe wong akeh minta sangi sira. Rabbukum de pangeran sira Muhammad pangeran sira kabeh kok Allah dadi kang ngumakokno sapa lagi yujri kang ngumakokno sapa lagi lakum manfaat kedhe sira kabeh alful ka ing perahu tai kapal ai sufuna tegese perahu tai kapal fil bahri dalam segara kitab tabu supaya golek sira kabeh satu putih tegese nggih sira kabeh min fadlihi sanging anugerah Allah ditijarati lawan dagangan innahu kana bikum rahimah. Inna ta'ala Allah Ta'ala kana ana sapa Allah dikum lan sira kabeh rahiman iku zat sing akeh welase fi takhiriha ing dalam ngatur safinah atau ngatur as-sufun al-fulka fi takhiril sufun atau al-fulki lakum manfaat kedue sira. Jadi kalau terang lagi wa ma mana anur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi ini kalau sekali mukaddimah teng kitab-kitab usul fikih utawi teng kitab-kitab akidah diterangkan apapun redaksi dalam Quran dan hadis. Ya kalau ini balik. Apapun ibarat atau redaksi teng Quran hadis itu jika mutasabihat. Artinya kesane Allah nu serupa kalian makhluk niku oleh ulama ahli sunnah ditakwil diartikan yang penting tetap laisa kami selihi Allah itu tidak kayak siapa. Jadi gambarnya ngeten, kalau terangkan. Allah jadi pangeran yo suwi, pancen pangeran tenan. Suwi disebut zaman Adam. Jadi suwi cara bahasa kitab disebut zaman apa? Ada utawi kodim napa? Tentu dalam bahasa manusia ini kalau pakai bahasa manusia sesuai bahasa yang dipakai di sini. Ini disebut takwil, disebut apa? Takwil. Allah itu punya memori, punya ingatan. Ternyata mukjizat yang diberikan para nabi toh tidak lebih baik atau terus menjadikan umatnya para nabi menjadi Nabi Musa gadah tongkat, Fir'aun ya tetap kafir. Nabi Nuh di kekuatan banjir bandang, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Soleh duwe onto aneh metu ke watu gede, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Musa di mukjizat napa jenenge tongkat dadi ula sing kafir ya tetep. Lah niku digawe rujukan Tuhan. Mat kowe ora perlu dhe mukjizat. Aku dadi pangeran wis suwi. Mukjizat iki ora dadekno wong iman. Kapan iki disebut wa ma mana ana andur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi kamane Allah ngendikane kan wong-wong kafir Mekah kan muni ngene, "Mat nek kowe nabi tenan, Mekah yang tandus ini kamu ubah sebagai daerah yang makmur." Ini disebut Fatuhat Jirol Anhar Filalaha Tafsir. Jadi Mekah itu makmur. Ketika Nabi sempat tertarik mau minta Allah supaya ada mukjizat Mekah jadi makmur dan sebagainya. Dilekno pangeran. Aku ora iso ora, aku pangeran mesti apa? Cuma selama aku dadi pangeran, yo ngekeki mukjizat para nabi dhisik-dhisik, iku wis pancet wae digorok. Itu disebut wama mana ana andum sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi yang menghalangi saya tidak membuat mukjizat untuk kamu Muhammad itu kan bukan berarti kami tidak mampu tapi nanti toh sama
Mulane pangeran saged gambaraken orang-orang kafir katanya ning Nabi Muhammad, "Mat, nak kowe pancen nabi tenan ngene, ukurane ngene. Autarko fisama, kowe miber tok langit. Walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban nakro." Kowe nek miber ning langit, iku aku yo ora terus iman, Mat. Kowe nggawa maklumat sangka pangeran, dikawal dua malaikat sing memaklumatkan nak kowe nah. Pokoknya dalane aneh-aneh, njuk lega. Utawa ngene, Mat, auza billahi wal malaikati qabila, utawa kapan kowe iku pangeran gandeng ning tangan-tanganem, ning tangan kiri malaikat. Terus pangeran be malaikat ngumumno nak kowe pancen nah. Terus aku nalaka betu misuk rupin autar kopi sama walan nominal rupi ka hatta tunajila alina kitaban makrohul subhana rabbi hal kuntu ila basyaron. Lah ketika Nabi mulai tertarik, jangan-jangan kalau mukjizat ini dituruti, orang-orang kafir menjadi iman. Terus dileng kabeh pengiran wa ma mana ana anur silatil ayati illa an kadzdzaba bihal. Cara kemana cara dibaca anak manusia ngene, mata aku jadi pengiran wis suwi, di pengalaman ngekeki mukjizat. Toh wong pancet ora mulane kowe ora usah duwe mukjizat sing model ngono. Cukup mukjizatem Al-Qur'anul Karim. Mulane jenengan kudu syukur nek pengiran mukjizat kita iku Quran. Quran iku ilmiah. Ilmiah iku rasional masuk akal. Di bang tongkat nggo delok-delokan ning museum. Paham ya? Lalu kalau sering kanca-kanca kula sing jaduk tak omong, dadi wong jaduk iku rugi. Sampai nak wae mati diprekno. Jadi jaduk kok mati. Lah anak kula kan kiai ra jaduk, mati ya dia. Kowe terkenal donga mati. Boleh anak melarat ibu jualek terus wayo rawani. Jadi mesti wong terus ngeprekno. Jadi dongane mati ora iso ndonga bojo ikhlas wae. Loro, kowe terkenal keramat jaduk donga mati mari lo. Tetap diprekno karena faktanya tidak bisa menyelesaikan masalah. Nanti kalau ngerti takut itu yang cita-cita mau kok. Jadi kaulannya pengeran, kami juga mandi. Coba malah ruwet, malah nopo. Aku pengeran, dalam bahasa Malaysia disebut aku itu pengeran. Terus kapok gaya mujizat. Podo wae tetap orang iman. Ini disebut wama mana anak anur silabil ayati illa angkat dapat bihal. Akhirnya mujizat dengan Nabi namun Al-Qur'anul. Nah, tapi umat Nabi sing pintu ya nanti saya iki sing kepen jaduk di pirang. Wah, aku kenal ketemu Nabi Khidir pirang berkali digulai wong edan dicucuk. Angger wong di sini ditemai karo kalunge ta ora. Akhirnya sing kebodhon pirang. Kulo ini dikitanya, tak kulo dikonco dulu. Kalau wong edan ngaku-ngaku dene menyakan kelaminan takwa dicucuk. Konco kancane, itu Nabi Khidir. Kabeh nyucup dari guyu rabar. Tapi deknya konsisten nyucup sih, deh, no? Nyucup. Nah, gak kurang ajar. Dari itu Nabi apa? Khidir berado. Jadi mitos-mitos tentang tradisi-tradisi pesantren itu memang kadang berlebihan. Ono ngedan pikir kali, mereka mitosin Nabi Khidir pikir kali. Ya betul pikir kali, ya orang kali gajah uang, tetap kali kawasan Mekah, Medina, umat Ma'al Bahrain itu uang ijma, itu orang yang Wonokromo, paham? Wong waruan ayat itu kata ida balagon apa? Majma'al Bahrain itu pertemuan laut merah belaut hitam. Ku kabeh ahli sejarah sing waras, iku darani orang yang Indonesia. Kemudian pinter kurang penggawean tapi melakukan itu. Orang pinter. Wong kula sing ulama mawon orang ngartekno. Begini lho. Sampai tak cerita perdebatan ulama tentang Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ya ada hebat-hebat amat kayak yang sampean bayangkan itu. Jadi gini loh cerita mesti. Ini yang dihadis soal. Ya tetap hebat Nabi Musa. Nabi Musa masalahnya mau meletet produk kepleset. Suatu saat Nabi Musa itu khutbah. Dengan sangat-sangat meyakinkan. Orang bisa nangis, bisa histeris. Dari 4 minal uyun, bahwa jilat minal qulub. Orang itu bisa nangis histeris. Sampai nangis histeris, pengagum Nabi Musa itu bayangkan. Orang kok sesempurna itu. Sudah ganteng kalau pidato bikin orang histeris. Khutbah, tidak ada orang takwa. Ketika Nabi Musa setelah khutbah ditanya. Ya Musa, orang kok sealim Anda? Apa ada orang yang lebih alim ketimbang Anda? Musa jawab jujur. Rano, paling alim ya aku. Lalu pengiran tersinggung.
Islam yaruddal ilma ilaihi. Itu kata hadis-hadis di Bukhari itu. Saya hafal teksnya itu bahasanya Islam yaruddal ilma ilaihi. Karena tidak mengembalikan yang paling alim itu Allah. Jadi yang paling mestinya Nabi Musa jawab, ya semoga nak kawasan ini paling alim aku. Tapi dibanding Allah ya paling alim pangeran. Jadi ya guyon-guyon sedikit tapi orang ya aku ya paling alim. Tentu yang dimaksud Nabi Musa ya antara manusia itu yang paling alim apa? Dibanding mustami ini. Ya kalau ada mungkin masih niat sopan tetap ngalim kula to. Ora terus pepe kula tawaduk, alim kula kan bahaya to tetep ngomongan. Maksudnya menyesatkan to maksudnya. Lho nggih to, misalnya saya tawaduk terus ngaku bodoh tetap keliru. Jadi tawaduk kadang keliru. Makanya kata ulama-ulama dulu, semua orang itu ulama dalam hal Tuhan. Lalu kalau bolak-balik ngaku saya ini ulama. Semua orang itu dalam hal Tuhan itu pasti ulama. Karena Allah itu az-zahir, zat yang begitu jelas. Orang paling bodoh pun itu akan sangat yakin bahwa di alam raya ini ada Allah Subhanahu wa ta'ala disebut az-zahir. Sebab itu dalam tahlilan disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu bahasa Arab itu alim. Tapi wong ngaku ngalim wong kesana dari sombong pintu. Lho fa'lam artinya apa? Ketahuilah. Isim fa'il apa? Alim. Jadi kowe misalnya Mustafa Rukin ditakoki pangeran, kowe ngalim ta ora tentang aku? Kowe kok jawab tentu langsung mlebu neraka. Karena Allah tersinggung. Allah itu zat yang begitu az-zahir, begitu jelas. Layak fa'ali sesuatu yang tidak sama. Sebab itu Allah mudah dikenal. Sebab itu misalnya kowe coba ning kuburan takoki, apa kamu tahu Tuhan? Tahu sekali, sangat-sangat jelas. Iku nak bahasa Arab no, ana alimun aku. Tapi ngerti itu nak bahasa Arab alim kesan Islam. Nah di desa juga ada sekolah apa? Sekolah madrasah. Padahal madrasah terjemahannya no. Juga le, sampun mbak. Bakso terjemahannya no. Sampun. Ya tapi wis bodoh masal ya. Aku lagi sering, kujian ada pede ngaku lama. Aku bener tapi rada bodoh. Tapi tetap aku bener, nganti mati aku tetap ngene. Cuman ketemu pengiran ada jajal pede dari aku yang kok bener. Ya ampun ngoten aku seminggu tak kok sampean terus ngoten. Lho, ora iki urusan harga diri ulama ngawur iki kok. Jadi kalau masalah Allah itu kabeh wong ngalim. Mulane tegene surat Al-Baqarah disebut ketika Uzair menyaksikan kekuasaannya Allah falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in. Ketika kekuasaannya Allah begitu jelas dari Nabi Uzair, a'lamu, sekarang saya benar-benar tahu anna Allaha ala kulli syai'in. Paham ya? Jadi di antara sifat Allah Ta'ala itu az-zahir, begitu jelas. Sebab itu semua orang Islam pasti tahu Tuhannya. Mulai disebut awal wajibin alal insani ma'rifatu. Jadi kabeh wong mesti mari. Tapi nek ning Jawa sing makrifat dari mau para wae. Kira wong edan-edan sebagian dianggap mergo mari. Aku lagi biasa besulkan ke wali-wali yang terkenal. Jenengan nasibnya nak terkenal wali keramat, kalau wong alim gak dianggap wali, ya pun nonton deket, gak ada orang awam-awam. Walinya tahu tak parani, yang mending orang. Gak ada orang awam-awam deket. Belum wali terkenal. Yang sekolah tetap gosok. Pengen aja dengan betul. Jadi gitu ya saya ulang lagi lah. Allah itu ada jika Nabi Musa bilang, ya saya. Terus Allah tersinggung. Ketika tersinggung ya jadi ya biasa kan. Musa saya ini punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Nabi Musa juga terima. Oh no, dengan ketimbang kamu. Kalau perdoaan itu ada yang ada adu ilmu di dekat Limon. Bagaimana saya? Nah terus. Pangeran sudah mengikuti yang terkenal itu dan ini cerita pertengahan surat kasih nopo guri akhir pun mulai terus ini hatta ida ada ya sampai saat terus ini terus apa Nabi Musa boleh kalian Yusha bin Nun Yosua itu dalam bahasa Barat nopo Yosua bin nopo Yusha bin nopo Nun hatta ida kalau masfaat bahra ini sampai saat terus dia jalan-jalan Nabi ya anak Yusha aku kon boleh wong sing luwih ngalim timbang aku. Ora ono jenenge. Wong sing luwih ngalim timbang. Lah carane sepundi Gusti? Kowe golek iwak urip, iwak mati, iwak sing wis mati. Lah urung digoreng, Pak. Ya ono kiai nyritani wis napa?
Wong zaman iki saya ora ono minyak tanah. Minyak apa? Goreng aneh-aneh. Aku gak setuju nang goreng ngono. Sesuai di open barang. Mana aneh. Sokai iwak mati. Ya kira-kira dibakar wae kena dipanen. Terus dari pengiran, kowe mlaku-mlaku. Iwak iku nak kecipratan maul hayat terus urip. Napa? Kecipratan maul hayat terus napa? Wong udah kanca kiai rasian. Iki lho kepengen urip selawat. Iku manut cendet ya manut. Dicancang ning perahu. Terus dene muter segoro. Agar manuke kejet-kejet berarti kena maul. Nganti ping 17 sing manuke tetep mati. Itu lek goblok berapa terus. Mari ini tak ada di pulau. Mas Maal Bakar niku ora niki gotong. Ora ning so. Bareng diketok teng segoro. Pas Nabi Musa niku film. Niku alas sakroti fa ini nasi itu kok sampai wama ansani ku ila syaiton napa anak pura iku tak kota bilau fil bahri tak terus ini cerita niku. Kecipratan maul hayat iwak niku urip mlebu teng segoro misut tok. Kados jalan tol. Terus mlampah malih. Bareng mlampah malih Nabi Musa pas usul atina hudana laqad laqina min safarina hada. Qala ra'aita id awayna ila sakhri fa inni nabitu. Terus wa ansani wa ansani. Jadi kalau kita seneng kira wa ansani cuma asim maca ansani mereka keruang tak wong ansa kok. Alah ben aku sing ngomong Imam Asim adane ngono. Walhasil terus balik malih bareng dicitani Yusuf bin Nun balik. Walhasil terus balik ketemu Nabi Khidir. Nabi Khidir niku senengane duduk di farwatin beto. Wa huwa ala jubatin khadra. Jadi beliau pakai pakaian hijau-hijau dan duduk di semacam kados napa nggih suket-suket ning rumputan sing napa. Terus Nabi Musa ora jenenge disebut Khadir. Bangsa napa? Dene asline ora ono jenenge. Terus kiai-kiai Indonesia, kiai sak dunya malah sing napa. Jenenge Balia bin Mulkan. Pokoke sak uni-uni ngono padha ora tau kenalan kok jenengno. Nah, kula niku ora setuju. Aku ketakai kula agar mete Nabi Khidir tak Fatihah pokoke niku Gusti Fatihah niki teng surat Kafi sing jenengan terangno. Mergo apa jenengan keliru malah rasuk. Wong padha ora roe. Napa? Terkenal lho. Balia bin Mulkan. Roh, nah terus ketika Nabi Musa untuk salam, ini sampean ben roh mujizat di corona. Assalamualaikum. Jawab Nabi Khidir. Mulane kalau kadang diulis salam wong ya ora jawab. Nabi Khidir diulis salam ora muni waalaikumsalam. An-Nabi Arjisal. Mangsa aku wis nabi sing atusan tahun gak tau ketemu wong. Mosok ana wong kirim salam. An-Nabi Arjisal. Mosok ana wong sing kirim napa? Salamannya karena beliau merasa usulah sendirian di situ, kok orang timulok nggak ada di hadis muni waalaikumsalam. Ya tapi ku Nabi Khidir aman orang itu anak Khidir, mau bantah menel, ilmu pas-pasan yang bantah. Bahwa malah Nabi Khidir pasti juga muni waalaikumsalam, anak biar di. Nabi Musa karena dia punya kepentingan, dia bilang saya Musa, saya Nabi Musa. Itu Nabi Khidir kita sebagai orang terpelajar. Musa Bani Israel. Apa kamu Musa Bani Israel? Ya, saya ini Musa Bani Israel. Kata Nabi Khidir, Anta ala ilmin, allama kawwah malam ta'lam. Wa ana ala ilmin, allamanillah malam ta'lam. Itu satu-satu sokat. Jadi tidak Nabi Khidir lebih hebat, Nabi Musa itu. Semua ulama ijma' Nabi Musa tetap lebih hebat ketimbang Nabi karena Nabi Musa itu Rasul dan Nabi. Sementara Khidir hanya ada penggawaannya tengok-tengok di pinggir. Atau revolusi ngelawan Fir'aun. Jadi cara aktivis mesti tertarik Nabi Musa. Paham ya tertarik Nabi Musa. Jadi Nabi Khidir mengendek, kamu itu punya ilmu yang diajarkan Allah yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang diajarkan Allah yang kamu tidak. Nah, dasar Nabi Musa, Nabi Musa itu kan nabinya orang Yahudi, orang Israel. Dia itu mania ilmu, ya enggak, ilmu yang kamu tahu, saya harus tahu. Bentuk double, gue kalah. Dan ini Nabi Musa, ya enggak, ilmu yang kamu tahu, saya harus. Maksudnya, nah aku sing duwe ilmu, kira Allah, pokoknya aku tetap. Nabi Khidir, jawab, inna kalam tastati ya ma'iyah. Orang iso, ilmu gue penuh tebak-tebakan, dia tetap orang iso, rata. Ya, terus dites nih,
Terus masyhur niku. Terus mlaku-mlaku ya itu sampai hatta idra buka safina tinapa khoroba. Sekarang mlaku-mlaku ketemu wong gere-gere tukang nyewakno perahu Nabi Khidir itu. Temriku ternyata ada yang kenal, Bung Medo itu mau ada kenal. Monggo bahaya derek, monggo melok digrati. Diwiri naulin, jadi numpak apa? Sekarang pas sampai ke pulau kecil gitu, orang pergi sampai ke pulau, perahunya dirusak. Pokoknya dilubangi. Barang dilubangi Nabi Musa Assalamualaikum. Ini kan itu aneh. Digrati jika merusak. Boleh matur nuwun kok malah merusak. Seorang bayar malah nolong. Dari Nabi itu. Loh, tak tebak, so, gue mesti orang paham. Gue tak tebak, so, gue mesti orang. Terus nanti sampai terus sing aneh-aneh. Macam ini kurang kena diceritakan, bukti aneh-aneh. Walhasil Nabi Musa minta penjelasan di antara itu terus di Nabi itu. Perahu ini melintasi satu daerah di mana banyak begundal, banyak penjahat. Lalu tertarik di perahu-perahu apik. Ben penjahat ora tertarik, perahu iki tak ru. Di kamane koyo kowe nyilak sepeda motor kancamu dilipat bajingan. Pione kok cokloki terus mbok elek-elekno ben bajingan ora ter. Disebut amas safina tu fakarat di masakina fil bahri fa'aratu anai wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin. Ke perahu iki nak layak. Bajingan tertarik, tapi nak dirusak bajingan orang. Ternyata niatnya Nabi Khidir ben bajingan orang tertarik, perahu itu kudu di. Yang soal tidak ini gampang, yang penting orang kena baji. Nah dengan segala kehebatan mukjizat para nabi dulu, toh tidak ada bukti mereka menjadi Namanya ketika kafir Mekah muncul, Mas Beku Nabi orang dia tongkat sakti kayak nabimu, laula utiamit selama utiamu, siapa pangeran awalam ya furu bima utiamu sami, apa zaman Musa dia tongkat sakti terus wong beriman, yo saya tetap orang, karena kalau jadi kiai begini rapat, kalau bisa sering jual dia, supaya rapat apa, dan kalau mau dididik guru-guru. Jadi kalau pulau nggak mau dididik bapak ya rapoyo bapak ya rapoyo. Nanti pulau sering lah, kan kampung pulau sering. Zaman bapakku seneng kiai yang ngono-ngono wae, zaman aku ya senengnya yang ngono-ngono. Ngono kok kasihan Tidak bisa. Misalnya orang, saya kira kalau zaman Basim Azhari, wong caranya Islam yang ngono-ngono wae. Diganti Gus Wahid yang ngono-ngono wae, diganti Gus Dur cara Islam yang ngono. Orang itu tidak bisa nyalahkan satu tokoh yang bersih. Tokoh itu tetap solusi umat. Orang itu tokoh berbeda, be tokoh masa. Piro-piro di orang yang nunggu. Ora iso tak misalnya untuk ulama saya kira kalau Imam Ghazali, rokok Imam Nawawi. Zaman Imam Ghazali dibandingno rokok Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dibandingno rokok sahabat. Orang kaya Kanjeng, orang kaya. Nah, pangeran itu terus buatan kerson, menyukani mukjizat karena itu tidak menyelesaikan masalah. Disebut wa ma mana an-nur silatil ayati illa an kadzdzabal apa. Buktine kaum Samud jaluk mukjizat rupa unta sing aneh rupane metu kok watu. Ketika metu malah disebel. Paham kita terus niku pelajaran kaki kula jenengan ora usah nuruti omongane masyarakat. Soale masyarakat kadang kiai ngalim kon pidato. Ini buat turuti, kurang apa? Ini dia itu sudah mau rakyat bilang pidato kan? Kalau kadang pulang awal-awal rakyat pidato, jadi warai apa? Saya tak mau pidato itu melibat orang akeh ngel orang. Gue senang. Aku sebagai ulama itu bisa syariat ngel orang. Tidak mau tuh buat disebut nama dosa kafir lah itu. Lalu kita ini sebagai ulama harus berpikir pengajian itu ya. Sing rapati senang pengajian mulang ngaji ya nopo. Saya itu kemarin ngomong di Bojonegoro itu sampai banyak yang saya itu nyolati jenazah kiai terkenal, mungkin yang hadir juga ribuan atau puluhan. Saya juga hadir dan saya senang kalau ada jenazah yang disolati orang. Hari ini nanti dulu wong akeh. Yo luwes musta. Saya kalau ngomong aku kayak kiai lah.
Hari ini di umat aja jadi nak mati seneng diri. Mati dipendem supaya umat Quran mergo ngajine karena logikanya sama. Kita ini umat Islam harus berpikir positif. Dewe Nabi wong Islam harus berpikir positif. Nah sing dongakno akeh yo potensi mustajab mergo sing dongakno. Karena aku mati kok sing rumah sithik yo tambah. Perkara ini jangan ngelo wong akeh iku ya Mane bareng dia musola mati sing teko mau apa? Sing termasuk kula. Bojone tangisan, bojo kula napa lho sing teko kok sithik, bojone wong apik. Mulane ra ngel-ngelo wong wonten semua. Tak mau semua nek ra karuan. Bojone wong apik, mulane ra ngel-ngelo. Jadi gampang saja. Jadi kok siap-siap nak mati kok sing teko ra akeh, ya apik, ora ngel-ngelo. Oh, tapi nak rugen mati sing delok akeh ya apik. Jadi gampang. Kita ini cara berpikir harus apa? Positif. Saya kira orang hebat jurnal guruku hebat, idolaku hebat. Wah, sholat jurnal dengan dipengpitulah mati. Nah, pitulah apa terus dikte pengir, apa pengiran bisa diintimidasi wong. Tetap sing awal mayat amale diam. Nanti sampean saiki sing ngrati pengaruh siap-siap kan. Alhamdulillah gak ngel-ngelo. Seneng bojo. Bojo kula mung suara. Tapi aku nak mati biasa. Sing iso ana penting. Lah mati tidak harus biasa. Wong iku nangis aja sedurunge yo bingung. Oh, sedurunge aku mati yo biasa nangis utange macam-macam. Apa yo ra kira ditangi? Paham gitu. Terus ini penting untuk pelajaran. Jadi Allah niku jadi pangeran besar. Dua pengalaman, gawe mukjizat, ternyata tetap hidup. Bang tetap nopo? Hidup. Makanya ketika ada pangeran, umpama makwe iso munggah langit miber. Paham ya? Walau patahna, umpama langit tak buka terus kue miber. Fadzal nufihi ya'rujun wong kafir iso miber do langit. Laqalu innama sukirat absoruna bal nahnu qaumum masfu. Jadi umpama nabi iso miber pikirannya orang kafir, Muhammad jebule pinter sulapan. Wong nak ra iman roh aneh jenenge napa? Mari kita diung jaduk terus gal-galan nganggo geni. Montang napa? Cek jura duwe. Wah, sulapane jos. Mbok tirakati 3 tahun poso jebule modarani sulapane ora nyoro. Terus ngono nak mati dinnya. Jaduk jebule mati juga. Lah apa terus diutang tonggo? Jaduk diutangnya akeh. Malah lara kabeh Mas Agus. Apa lara kabeh kok ada sing wong biasa paling enak. Ya terkenal mabuk sithik-sithik, terkenal di kasus sithik-sithik wae teman-teman iki. Pokoke carane aja nopo. Lho biasa ngomongnya tentang toko-toko kuno. Lho hormat aku biasa ya, jadi itu benak jatuh rapati kroso. Tahun. Toko kulo itu hormat kulo wis dolan ya tahun sing biasa wae. Malah pisau itu kayak macam-macam. Sekarang ini ngoten iki. Enggak ada bukti kowe akhlak kemapik tenanan wong iman. Nabi itu innakal ala khuluqin. Dengan segala kebaikan akhlak Nabi, wong kafir Mekah yo tetep mengasih wong akhlak kemah. Karena apa ini? Begitu dia itu akhlak kemapik, namanya wong seneng. Nabi kurang nabi. Sing kafir pirang-pirang apa sithik. Aneh-aneh. Nah, kecuali yang ngelakoni akhlak kafir demi perintah Allah, itu lagi bener. Orang krono menu, waras itu cakem bener, tidak semper. Tapi nak demi menu harus semper, sirik. Kata-katanya apa? Sirik. Kata-kata semper itu enteng. Kata-katanya apa? Beramal repot. Paham ya? Ayat ini panjang pelajaran tenang. Terus Allah ini buat damel mukjizat malih karena di sini ono mukjizat tok kadzdzaba bihal. Terus nomor kali masalah mi'raj. Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnah salim. Pangeran nggih gadah seni. Wis ngerti nek wong kafir Mekah ngorono Kanjeng Nabi, sing masuk akal wis digorono. Malah Nabi itu dialami, ngalami satu peristiwa yang sangat potensi digorono. Yaitu Nabi di Mi'raj, muga langit top. Mulane dari wong kafir-kafir. Lah iya mat, kowe ngaku ketemu Jibril wis tanggep malah ngaku munggah. Nemen nih, nemen tambah hari tambah 6. Wes bareng Mi'raj digorono malah Nabi cerita ning neraka iku ana wit zakum inna sajarata zakum tu'amul asin kal mughliyahli fil budur ka ghalyil
hamim. Khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim. Masuk buka korosihi min azabil hamim. Yuk innaka antal azizul. Sajarah zakum ku wet sing ning isore neraka. Wet iku penuh duri sing dipangan wong kafir. Wong kafir terus keplok-keplok. Tambah sarap. Lah iya wong neraka jare panase ngono, kok wite urip. Ning dinggon wis kena geni iku mati apa parah. Maksud apa? Mari kita ada kiai kok duwe akhlak ben ditampa wong. Terus seneng jaduk ben ditampa wong nyuraya di syariat Kanjeng. Wong mung tidak puji tutup apa buka menu. Oleh merasa mengaji kok tenanan. Ana ini ngaji kula orisinil ana Qur'ane. Kula oleh memahami yo bener. Saya yakin oleh memahami itu bener tak sinau di bolak-balik. Ora jare-jare paham. Di Nabi terus dianggap inna kalamat jinun jaga edan be wong kafir itu perkara ning duwe berita telu sing cara wong kafir gak masuk akal. Lah karena peristiwa ini tidak masuk akal semua, ternyata Abu Bakar ketika pertama kali diceritani Mi'raj, ya Abu Bakar, saya tadi malam naik ke langit saat itu. Aku tamu sot di dia. Apa kamu percaya sama saya? Kata Abu Bakar, saya percaya. Bahkan yang lebih dari itu. Andai kan cerita jenengan lebih mukal tanimbang itu, lebih tidak rasional ketimbang itu pun saya percaya. Disebut Abu Bakar Asyid. Karena cerita yang dibohongkan orang kafir, itu awaluman amanah itu Abu Bakar nopo Asyid. Yang akeh oleh bener nona. Menghentikan dal'ah duma mindalik. Umpama luwih dramatis, luwih mukal mawon kula disebut Abu Bakar apa? Nah, itu gelar dari Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi ketika ditanya, kenapa engkau begitu menghormati Abu Bakar? Lama kan jabat ni Quraisy. Ketika orang Quraisy tidak ada yang percaya saya tentang Mi'raj, Abu Bakarlah orang yang pertama lebih iman. Nah, ini akidah dan sud. Apa? Kotfal dan sidikun kita sedikit. Di kotfalnya teman-teman bejo atau sidikun Abu Bakar Siddiq oleh bejo kita sedikit kelawan bener lalu kemarin Kanjeng. Nah, mulai dengan khusus syukur kita firulasi di sahabat mencangkem memilih. Jadi rawan kue malah ora jadi mukmin, jadi ora jadi sahabat diberkah. Memang gajaran sahabat luwih gede lah, tapi misalnya kue ngene iki ngaku-ngaku rasional, misalnya Nabi beritanya sebagai gak rasional, terus kue mengira rasional jadi Abu Jahal. Karena saya ini misalnya kira percaya kan musom kiai kan gak nganti ke iman. Ya mau nengan ngono tok to, Bang. Mana kalau sering ngomong beja-bejane wong juga nih kiai. Tak percaya ganjaran, nak rapati percaya rapati dosa mergo kadang yang bodoh itu tenan jadi tenan. Sampe tak pimpin kula wis enak. Percaya ibadah ora percaya sah. Perkarane aku ya ora maksum, dadi padha enake. Kula tak jenengan ya apik, ora ya apik, wong padha ora pentingnya dadi enak damai. Tapi nak ngadepi Nabi repot. Nak orang percaya disebut kan? Nah, ketika ada Nabi, aku ono ning antarané kowe iku ya rahmat yo ada. Rahmat mergono aku. Adab nak ora iman jadi kafir. Makanya saya baca hadis ini sering nangis. Saya itu hafal peristilahatnya. Hayati khairun. Makanya saya itu berkali-kali matur ning jenengan. Orang Islam itu harus optimis, harus senang. Nabi pernah dawuhnya. Hayati khairun. Bamama di khairun. Ini ada di Ihya. Hadis ini ya bagian lafadznya ada begini, tapi saya percaya yang lafadz ini. Lafadznya banyak. Al-Fadlu mutaqarribah. Tapi saya milih yang lafadz ini dan ini yang ada di Ihya. Hayati khairul lakum wa mamati khairun. Aku iku urip ya apik kanggo kowe. Wah aku nek wis mati ya apik kanggo. Makanya saya berpikir tadi, yang berpikir positif kata Nabi hayati khairul lakum wa mamati khairun. Aku urip ya apik kanggo kowe. Aku engko nek mati ya apik kanggo. Amma hayati fa'asun lakum sunnah. Nah aku isih urip, iki iso marai kowe carane sunnah nabawiyah. Iso marai carane salat, carane zakat, carane tahu kebenaran. Sesuai amal mati fa khairul lakum. Aku nek mati kok ya apik. Fa inna amalakum turadu alayya. Aku nek wis mati ku malah enak. Mergo parah pangeran, kowe wis awor pengen malah penak. Nak ngajakno proposal kan. Iku amal-amalam ditampilno ning aku. Nah aku metuhi amalanku apik, Pak Ahmad Juwo. Aku muji pengiran.
Tapi nek aku metuki ngamalmu elek, saat kowe langsung tak jalono sepuro. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku nak wis mati malah para pengiran. Terus nak wis para pengiran, nak roh amale umatku sing apik aku muji pengiran. Nak elek langsung tak jalono. Mulai terus disunatno maca sholawat karena sholawat itu dipentokno ing Rasulullah, siapa yang baca sholawat akan dibalas. Paham? Itu Rasulullah. Jadi orang yang begitu spesial, begitu penting dalam kehidupannya. Itu tetap ngendikan hayati khairun lakum wa mamati ya khairun. Jadi kalau kula lah kudune ngoten, kiai-kiai lah wong tuwa lah berpikir ngoten. Doa nak urip ya, nak mati ya wis sowan untuk khusus sing prospek timbangan. Aku dadi kiai ngono, aku urip ya apik semula nak mati muga-muga untuk kiai sing apik timbang ora. Aku mati sumat, tak tunggone rusak ngene, aku tak tinggal mati. Oh, bangune pangerane jenengan piye, Bang? Oh, aneh-aneh. Sing duwe hidayah itu pangeran ra jenengan. Iso wae jenengan mati sono kiai sing wis prospek cara pangeran, malah wong tuh hidayah. Ora usah berlebihan kok. Anak tak tunggu ni memang tak tinggal koyo parah tuh gara-gara sampai. Aneh-aneh itu wae bojo ke mati terus rabi untuk wong waras duwe prospek. Ora iso kemilani enak ini. Tak tunggu ni kok sampe mulai tak tinggal. Sering kalau ketemu ngomong GR. Tapi tak jadi ngono. Nak wong liya sing ngomong lah, misale wong sing putus besok wong soal mati terus piye dunia pertama tetap aja dunyane pangeran. Tetap aja dunyane apa? Wong Rasulullah sing hebat sing ngoten mawon dawuh aku nak urip ku ya. Mergo marai sunnah. Tapi kok aku nak wis gak ono, iku parek pengen. Nak kowe apik, aku seneng. Nak kowe elek tak jalurno. Ya tapi sing kena jalurno sepuro, sing bedak teman-teman itu harus kok pusing kan nek ape jalurno apa. Nek dia Nabi tak bolak-balik terus aku izin jalurno sepuro dari Nabi. Padahal Nabi ku izina. Ayo repot. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jadi era mukjizat itu selesai. Karena tidak ada reputasi mukjizat yang menyelesaikan nomor. Nabi Musa itu tongkat sakti. Sing kafir itu tetap. Nabi Soleh itu untuk aneh. Sing kafir itu tetap. Disebut wama mana anak andu sila bilaya sila angkat dan berbihal. Terus ini sing kula terang masalah setan. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wa kafa bi rabbika wa. Jadi konsep setan itu banyak orang filsafat macam-macam yang mendiskusikan setan itu konsep apa. Terus setan itu raine piye? Napa raine? Enten iki masalah setan. Kita itu tidak tahu persis setan itu mirip kuwi ora. Yang jelas rambut setan kritik ono keterangan. Jadi rambutnya iblis itu jadun kototun. Mana ada apa? Ini jelas ada keterangannya kan. Ini kan aneh itu banyak hati sokai. Nah, setan rambutnya apa? Rambutnya apa? Nah, itu jelas sokai. Setan itu nyata. Kalau tak cerita secara biasa. Setan itu sesuatu yang tidak benar disebut apa? Setan itu bukan makhluk ketiga di luar manusia dan jin itu enggak dalam buku. Sebab itu Quran misalnya awal juz 8 disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Jadi setan itu ono syayatinal insi. Paham ke? Syayatinal insi ono wal jin nih setan termasuk yang disebut di akhir Quran qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Terusane disebut minal jinnati. Jadi Quran sendiri ngakui unsur setan sing saka manusa ya pirang. Ya. Cuma ulama itu biasa membacakan setan untuk makhluk ketiga di luar manusia dan disebut iblis. Iblis dia anak turun terus selingkuh besok apa akhirnya dia anak apa? Dia anak apa? Dia kulo nak meten-meten ngeten. Kowe nak mangan ra maca bismillah, iku setan melok. Ngombe ra maca bismillah. Setan melok. Lah ngeloni iku ora maca bismillah. Setan melok.
Saya perkara. Dan iku tenan, sing wujud-wujud iku. Malah kadang mikir kuno rasa sebab oh, kok ekstrem ngono terus piye. Lan sampeyan kudu matur nuwun, duwe kiai nom nekat kaya kula, kadang kiai kuno yo repot mergo oleh meden-medeni nganti ngono. Enak mana ra maca bismillah, setan melo. Mumpi ra maca bismillah, setan melo. Di makbul ra maca bismillah. Ayo repot. Ada dua tidur. Pegawai kesusu rapat. Ya karena celok anak mirip manusia mungkin. Kalau ini buatan seperti apa? Kalau nak masa itu bagi aku nolak tak kritik bang. Macam niatnya nyari atau bismillah ya itu ekstrim teman-teman. Yo nak ada rokoknya orang mau bismillah ini kalau sunat itu dikodoi bismillah awalahu. Aduh aneh-aneh itu protes kan. Musuh di daerah ini turunan apa? Dan wah, raiso. Mengkiso-kiso jo, manyu kedua. Berkeluaran misal dari kedua beda bojone terus ngomong. Ini manyen boleh bludeng kabeh bludeng. Mana bludeng jare ora oleh. Niku berlebihan, ora. Setan ora iso ngoten niku boten. Karo dene orang penggawean. Boten. Ngatur kula paling iki kula wis bujang. Sampai ngancam sidik-sidik wonten mawon boten. Nyata nggih masalah setan. Sampeyan nek ben selamat digodha setan iku kudu Islam. Setan yo goblok. Di zaman rasa wedi, setan itu apa? Jadi dia ini dikai perjanjian berpengaruh tentang setan. Gue jo apa ya be aku tahu. Setan menilai huyan nagu anak. Kamu mesti keluar sesat. Dari setan penyerang ini. Ya tapi tentang notan cara itu piye? Setan menyebut semala adian nagu mimpi aidi wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Anak Adamu tak godho sangka ngarep, sangka mburi, sangka kanan, sangka kiri. Jadi mau menyebut apa? Jadi pengiran, wis tan iku tok sing kowe iso godho nggih. Rumangsane cara papat wis entek. Jadi setan yo gubi, napa kok? Mergo dene mau nyebut kiri, kanan, depan. Summal adiyan nahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Terus pangeran seneng. Tan wis yo kowe janji. Dadi wis yo godho posisi papat. Kawula pilihan kuwi sambung be aku lewat dalan dhuwur. Iku dalan mari wong nak ikhlas ngamali dunia Allah ora iso digodho setan. Mergo setan berjanji ora iso liwat dhuwur, ora iso liwat ngisor iku tawaduk, dhuwur napa? Ani sak kados kula mulang jenengan. Nak demi jenengan mesti kecewa. Nggo ngantuk, wangok, ora jelas, ora paham. Sebab sing dadekno kecewa pirang-pirang. Pemenang anggota alim mutalim, ora hari dulu malah karo-karuan malah tinggi. Malah napa? Nek kula mulang demi Allah. Anjen wong alim diutus Allah. Nah, sing nyatet ngamal ku yo pengen. Nyatet kuwi ora ono gunane. Mun amal mesti setan iso godho kaku ati. Joko ndi bae mungkin urusane pengen ana dhewe pengen wedi. Ayo mesti mikir. Wong setan muni ini apa puha rokal. Lah ora kowe itu ibadah iku pengaruh kok kampung kiri kanan berarti ki balane napa? Batal tebar pesona, jogo citra. Oh, salah karo. Ngapa tuh bisa ngomong wae masyarakat. Jadi setan goblok. Karena ora kuat. Setan nopo? Karena dari pengiran inna ibadi la talaka alaihim sultan. Kowe ora iso ngawasani kawulaku sing liwat dhuwur mbek liwat. Sadane setan go pinter. Kowe saiki berhak bodho anak Adam. Cara ndi? Terus setan cara pinter ngomong simpel. Dari mana saja, wah, untungnya setan kok goblok. Jadi dari kanjeng Nabi, umpama setan pinter, jadi jawabnya dari mana? Ini malah pintu, malah ya lagu, bil bayyihim, wa min qalbihim, wa an aymanihim, wa an syama. Ya, jadi alhamdulillah setan kok nopo? Paham ya? Disebut inna kaidah syaitan kana nopo? Sebenarnya ridhoane setan itu lemah, tidak kuat. Mau gampang, kalau warai aja, cilik-cilikan kalau warai. Uang gendong anak musuh nengko.
Itu jenengan kudu syukur alhamdulillah kalau kok seneng gitu anak. Kaya apa kita nak seneng kelon sih. Jadi kamu harus terlatih barang halal itu kamu jadikan sarana untuk mengingkari barang maksiat. Kue ngopi seneng alhamdulillah aku ngopi kowe. Kayak apa? Kalau seneng saya ngenteni juga, ngenteni konser, ngenteni sing maksiat. Terus begitu. Mulai kalau bersumpah, saya sebagai ulama bersumpah akan meyakini barang mubah itu menjadi wajib asal itu untuk meninggalkan maksiat. Saya itu setuju sama pendapatnya Ibnu Katsir dan beberapa ulama usul fikih. Hukum itu hanya ada 4, halal, haram, wajib dan sunnah. Ulama yang top-top ini tidak menambahkan hukum mubah, ya tidak menambahkan hukum apa. Alasannya masuk akal. Karena tidak ada barang mubah dilakukan kecuali saat itu pasti meninggalkan barang haram. Sampai ulama rai carane. Sing darani haram apa? Misalnya zina, didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Berarti kue turu rong jam ngeblok, ukar-ukur kaya rukin yang ngomah 4 jam, itu ganjaran, mergo paciku berarti gak dino. Mana kira-kira nih ngomah ngarep omah rokok, rokok gini ibadah. Lu mau tak warai, cara nih ibadah gablek tak warai. Kak apa, pede wae, kasus mana gua bicara nih, gua kiai atau kopiah berdia mengamun, aku pede, aku ibadah. Mergo ninggal barang haram iku. Paham kan? Jadi gak sih tuh rokok anar, kok mas, kemal kemal. Apa kan? Apa ibadah? Ibadah, tak korup. Lah kok sarungan tok gak kelambenan. Wes modele wis ngene iki. Makome wis nyapa? Gak apa-apa. Lho boten tenan kula boten. Saya itu dulu punya keyakinan di itu tuh sangat-sangat yakin. Modal ya. Pak boleh tak bilang ternyata ketemu. Sama kalau nggak percaya cari di kitab Lubul Usul. Lubul Usul karangannya saja karya Ansori. Mbah gurunya yang ngarang mungkin. Yang ngarang mungkin namanya Jainuddin Al-Malibari, wong India. Itu punya guru Ibnu Hajar nama Al-Haythami. Itu punya guru jenis saja karya Ansori. Itu yang ngarang kitab Lubul Usul. Beliau bilang banyak ulama yang meyakini mubah itu tidak. Karena kalau kamu melakukan mubah dalam konteks meninggalkan haram itu menjadi ibadah. Misalnya kasus kulo, misalnya kok jalur dulu, berarti di Mustafa, saya lah nanti. Tapi ibadah, kok indah Mustafa, gara-gara ambek gue orang ambek ngomong masih. Ibadah, orang kalau terus muni raidah, tua, tapi malah ngenyek, malah ibadah. Dan tidak jadi jagungan bekonco, ukar-ukur gak tinggal. Engkau tarifnya haram, ini nak dilakoni itu, so nak ditinggal. Padahal gue pas nih ngomong sarung lantok be, ngomong melaku, gue orang Cina, orang mateni uang, orang nyolong, berarti ibadah loh bener. Lu toko-toko gue semua nih, orang biasa-biasa mati, gue nak pidato. Alhamdulillah majid bisa, tahu ibu-ibu, taruh pulau ini melarat lorong. Murah tahu kiamulnya bisa atau kode tak? Ibadah ngonten yang paling murah. Ibadah itu kan hanya 2 kan, mimbabi fi'lil wajibat, kayak kita sholat fardu itu ibadah mimbabi fi'lil wajibat. Ada ibadah mimbabi tarkil manhiyah, meninggalkan barang yang dilarang. Tentu ini semua orang kuat. Lho iya toh. Kok ibadah sholat itu ana syarat ana rukun, ora mesti bener. Tapi nek ibadah ninggal ora ana syarat ora ana rukun. Rokokan karo omah sarung antok takoki ngesopo. Apa kan ibadah tak perlu. Jadi mulai sesuk ini pengumuman. Lho mboten iki tenan, ketok tangan kula mboten. Ayo kiai sapa sing bantah itu hukum dibantah. Tarife mungkar apa? Nah dilakoni dosa, nah ditinggal. Berarti pas tinggal maksiat ganjaran nopo dosa. Nah untuk ganjaran jenis ibadah apa dolanan? Ibadah. Lah salam dicek niatem keliru ora lah kira ibadah kan. Kok nama malu bini. Mulane kowe coban sesuk nak mulai aku untuk royalti Pak. Mergo dawuh Nabi mandala ala khairin bahwa kata ini wong sing nunjukno apik ganjarane padha karo sing ana kowe cukuman di swarga kasopan. Mbok nama lara ketemu mergo adi iki. Wah, jadi gampang. Itu kula nu maca teng sarahnya sinten Zakaria Ansori dulu. Bahkan di situ dicontohkan. Saya itu masih hafal takbirnya. Fayal jamu minat sukun tarkul qadar. Fayal jamu minat sukun tarkul qadar. Orang yang tidak omong
Menang itu mudah. Misalnya saya tidak ngomong, ngelamun itu mudah. Tapi dengan saya menang, maka saya tidak kodam, tidak riba. Orang ngerasani uang. Berarti menang itu mudah. Tapi dia akibat gak ngerasani uang, gak duduk. Wa minat sukun tartul qatli. Dengan kamu diam, yora mateni uang, yora ngeloni zino, yora kakean tim. Cuma mubah yang begini tentu min haitsu efek sampingnya mubah yaitu ninggalo barang. Lah cuma menenge ruhen mubah ya kadang ninggalo barang wajib. Lha iki mari perkara. Lah mari lah dadi ora tiga meneh. Wong ngerti nek bojone wae blonjo ra di dhuwit kok tetep menang. Lah status e ora tau haram tapi tarkul wa. Iku perkara. Nek mulane yo lho iya manjen tugas ulama pengen ngomong jujur ra situ Allah, penting jujur. Lah saiki kowe menengamu dalam konteks tarkul haram apa tarkul wajib. Saling bohong terkata, wae diperiksa ning rumah sakit. Kowe turu itu mubah. Tapi dalam konteks bohong kejar-kejar dengan tarkul haram atau tarkul wajib. Tarkul wajib lah. Boleh kejar-kejar kan wajib rumah toh. Berarti turun itu. Tapi nak walian, wae ngerayu, wae maksiat kok turu. Ganjaran. Mergo ninggal. Disebut mubah min haitsu dzatu. Mane kabeh ulama fikih nak narisi al-mubah min haitsu dzatu. Mubah ditilik dari status mubah sendiri itu ya ora ganjaran, ya ora dosa. Tapi ditilik dari efeknya. Misalnya kowe timbang rasani wong tak turu wae. Timbang pusing rong dunya tak turu wae iki. Tapi nak diwalik. Wah, bujur aja blojo wong. Turu wae. Nah, itu perkara. Nah, itu apa? Bang, dan setan kena buat akali, Pak. Mau nanggung jenengan ngandel kulo. Maksiat itu bisa dilawan dengan cara-cara yang mudah. Kok inna kaita setan kana. Imam Ghazali nyontok. Wong ora iso syahwat, ora iso intisar tak. Mbok artis paling ayu sak dunya kumpul sak omah mbek kowe. Nek ana gempa tak hubungan tetep iso. Tetep milih melayu gitu. Jadi nek ana wong duwe syahwat, berarti khaufe tingkat ketakutannya rendah. Mari bayangno Allah itu begitu mengawasi kamu, jika kamu terteror, nanti mengkeret ora duwe napa? Nah, buktine wong ana gempa, ora ana wong zina. Wong kebakaran masih orang ayu ora itu. Berarti yang bisa meluluh lantakan syahwat itu al-khauf, ketakutan. Terus nomor loro al-bitoah, yaitu telmi idiot. Jadi ya mari ra bisa. Misalnya kayak bengi sahabat ngaji gede, makan mie tahu, baru aku ngobrol semua arah belagaan turu bar, tangi waktu zino cinta. Jadi malah pengiran nasinya gampang, banyak solusi. Karena Allah itu kalau melarang sesuatu untuk bikin solusi, itu dari Imam Ghazali. Yang dialami manusia saja itu syahwat bisa kalah oleh ketakutan. Paham ya? Apa mana nak takutnya Allah Subhanahu. Tapi kowe mari raro pengiran, sampai gempa wedi, ora ana wong dina pas ana gempa. Ya ora ana wong dina pas ana kebakaran, tapi ana Allah. Itu Allah tersinggung perkara ini. Ya aku tetep dablek. Aku pengiran. Itu ben dihisab. Kamar kani aku. Nah, jadi ini penting kula aturaken terus kula niku kepengin di masyarakat iki sing ngaji kula sentral. Kula berkali, kita ini kan kadang sombong, ngelem tiyang ahli ibadah. Mustafa itu ahli ibadah, segala nak bunyi tahajud, nak omongan ratau jorok. Nak mungkin ratau ibadah, aku pemal temul tok, ya ratau poso. Iku keliru, ibadah itu ada mimba ditagi. Iku tarkul haram, ya termasuk apa? Salam bisa ora niat. Paham ya, salam bisa ora apa? Nanti pulang ajaran ini, kurang ibadah gak terima. Masih pulang jarang ibadah, kasus nonton-nonton ini, tapi pulang gak terima. Kalau berkak ngelakoni haram, hakikatnya nopo. Belum balik gimana sih? Dengan sakit. Cara kita pakai ibadah kita mau kali. Fi'lul wajibat, nomor kali tarkul mandi. Ngelakoni barang wajib, tinggal no barang. Ya tentu dengan turu itu buat tinggal lo kah. Pahamilah setan itu bisa dilawan pakai begitu. Itu nak oleh ngelakoni ikhlas. Lillahi ta'ala inna ibadi. Laisa laka alaihim nopo. Sultan. Wakafa birobdika nopo.
Rob hukum te pengiran sira kabeh wa Allah di zat siji kang nglakokno sapa lagi sila kumul ka. Litat siria. Litat betahu min fadli innahu kana bikum rahim. Wa idza masala nalikane gepok wong sira kabeh apa aduru bahaya isidatu tegese kepayan sing pake ing dalam sekor. Kapal ora ki krana iki tenggelam, dolang kok dadi ilang apa dadi ilang aku sing sira kabeh. Sokoman wong tak gunakan dungo sira kabeh tak gunakan dungo sira kabeh dalalian. Sanging biro-biro pengiran para una mengkora dungo sira kabeh ku iman. Ila yau kecuali Allah Subhanahu taala. Ina aku mau sampe sira kabeh tak guna dungo sira kabeh apa waktu hari di sini aku. Lian aku merasa tak oleh sira kabeh ku fisik dan ing dalam kepayahan. Layak syiku kang ora iso buka ing sida sapa ilahu kecuali Allah. Para mana jago mau semacam nyelam sapa Allah sira kabeh nang goroki sanging pengilang. Wa ausolatum lan nyampe no sapa Allah sira kabeh ilal bari maring segara. Akrabtum mongko ilal bari maring daratan, ilal bari maring daratan. Ketika kamu selamat menuju daratan, saiki akrabtum mongko mengo sira kabeh. Ani tauhid disanging tauhid. Wakana lan ana sapa alim lan iso iku kafuran iku akeh oleh nabi ini ali maring sira